lajeng kados pundi sayang Kidul boten pare pangsit lajeng ketingal sedaya ayo dewa iki ya sak ilang gak ora ya ora go perkara yang ngono iki lho mulai kados mekaten sayang Kidul menika boten dipun gego kaya titamercopo dadi gugu ya kangen ora karep ning ulun kuwi diutus adikku dadi jeneng kita iki rasa dan jeneng kita bakal boyong Rasawati ulun ya bakal boyong Rasawati waktu dina iki Dewi Rasawati bae pun milih boyong ning kayangan apa Madukara kados pundi sing jangkrik ulun panjenengan dikakaken mekaten ae boyong ning kayangan ulun sing itu gawe boyong ning Madukara jeneng kita sing itu gawe sampun Raden Sedewa panjenengan klaturi ngentosi wonten madyan ing alun-alun mangke badhe kula timbali yoga kula Rasawati mriki sampun jeneng kula mangke rembakan wonten madyan ing alun-alun ayo kok kene wae pun gone yuk alun-alun ki panas ge ra nek opo ora kene ra yo komplit ih mangke dipun ya wis Sedewa yo pamit ingkang sinuwun Prabu Siti Panunggal ingkang paring ngatos-atos Raden Sedewa mangke badhe kula timbali yoga kula kados pundi Sang Kidul yoga kula namung setunggal badhe kadaya wonten kayangan lajeng kadaya wonten Madukara waktu dina iki jeneng kita kudu merpeki Dewi Rasawati dingendikani milih ana kayangan apa ning Madukara yen ning kayangan geneping bidodari bakal nyuwun apa-apa mesti bakal kasembadan matur nanging milih diboyong ing Madukara ya nemoni maru cacahe 955 iku menawi mati yoga kula badhe matur panjenengan klaturi manjing wonten madyan ing alun-alun mangke kula badhe matur wonten kesanipun Sang Hyang Kidul ya yen kaya mangkono ulun mundhut pamit nderekaken sugeng tindakipun Sang Hyang Kidul oh nggih ulun mundhut pamit Siti Panunggal Sang Hyang Kidul bathara penyarian nderekaken sugeng tindakipun Sri Kesuma wonten dawuh Budalno kang padha sibu matur nuwun yen tambah pangestu Rama prayitna ngati-ati padhe bindi mestaka wonten dawuh Budalno kang padha sibu matur sebandu pedhar saking tambah pangestu ingkang sinuwun prayitna ngati-ati oh kunduri gedaton Sri Naranata Yetinandra saking katebian pindho manten pinanggih temanten lumiyan